uangnya ketok agak kurang ini malah justru kancana merah uang sing ini iya tak uang ini dua kontrol sing cangkemi rusak tapi hati napi so ada pepeng kau ngomong melaku randang melaku yang nyocot ay uyul loro eh kucluk ah guys aku ketemu bolong ngerumpi guys saiki ketoro kabeh rupane ya iki lho guys sing tak rasa di dino Senin wingi wis ngopo guys eh aku teko lek mudulan dingin ngono kae mbayar bayar piro kong sito satu sito wong nah, aku ya bohong kok bohong kita kudu main sing wis ya wis mumpuk lah ngopo entah lho ora iso nuwak wis ta wakmu patrok men lho numpak pesawat bolak-balik kok justru iku mabuk gratis daripada mabuk buang-buangi duit kuwi sing ngombene arak ngombe jan TM apa kuwi anggur merah iya mending kuwi mabuk gratis ora usah bayar rek mlebu ning depek ki bayar pirang depek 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 yo mbak depek patung patung iki lho kok pikirane suwe lek enek wong ngomongin depak depek ya iki yo wis gendengan kene mbok 100 kuwi mau ya pokoknya 100 sak numpake 100 loro tak mangane sak numpake tak duwe kok ya mangane opo entuk e mangane tapi aku gak pakan pesenan kampung mangane neng ngendi ngono iki neng restoran iya no oh budal jam piro weh budal jam 8 balik jam 6 warak lek modolan matur koyo ngompoen brofis yo mutar-mutar ae kok ning kono ndelok ya apa weh apa mlaku-mlaku ndeloki patung-patung presiden yo kuwi tok ndeloki Pak Jokowi ndeloki Pak Trump milik Donald Andi Lau itu. Andi Lau India Indian. Hei, aku kerepek no boyoku sedilut wae. Rasane pedot boyoku iki. Sedilut wae. Pedot wae. Rasane kepi mandeng. Ndang ngono kuwi lho, guys. Dan modele rek iki, guys. Isinan barang ah. Tapi asine isi. Wah, lah kok kuwabe sepuatuan iki, guys. Lho, lho gara aku tok iki sing sendalan. Aku rong tau roh arek iki ki anteng ngono lho. Mbok mrene teko sikil ngono iki ora enak sing anteng beles. Enek e ngono iki. Ki mripate iso melilik-melilik. Onteng lan kancane arek tanggane iki ora open karo sebelah wi joget-joget kaya ngono iki. Ayo kancaku anu ya, kanca sak pile cah Banyuwangi. Oh sing ndek iki. Iki kaya kancaku ora ngono. Kayak unde ini jadi sende kayak di bawah kamu. Mosok. Berarti aku sih ketendur lah berarti ya. Ini ti kerudume. Terus nyepak kowe lato-lato nih. Ya Allah guys, paling ada sabar guys, di konco kaya ngono kuwi guys. Mudah-mudahan ora setruk aku di konco ngono justru ya. Uang ini ketok agak kurang ini malah justru kancana merah wong sing ini iya tak wong ini dua kontrol sing cangkeme rusak tapi hati api daripada sing jogone api tapi hati ini sok betul sip karuan ngono ku ya akeh sing ngira jaren akeh sing ngomong aku jarik masih yo anu apa jarene ra iku sangar leman sampe tekan di kowe nilai aku dari luarnya saja pengen ngomong aku jarene ini elek kayak sangat gimana tapi kayak apa yang jajaki aku wah gaul ibaratnya gini ya senyumku memang untuk semua orang tapi bukan hatiku asik asol lele ya ngono kuwi lho guys umpamane ibaratnya sing dimaksud kuwi mungkin ngono kuwi lho genau dari luarnya saja. Nek urung tau kekancan aja gampang ngarani. Sip. Anu tak kandani. Terus koncone sampai ngguyu kepingkel-pingkel. Terus ne tingkae ya Allah, ya Allah.
Allah. Mbak koncomu iki piye? Wes. Wes ra kaget. Wale korban-korban TikTok ngono iki lho. Lah kuwi lho telan. Telan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Eh tamu iki. Awin gak ku rasane munyer-munyer. Polo ku ngelir-ngelir tuh enggak. Enggak ngelir. Jinjet nih saya kasih dua cerita iki lho. Lho, eh iso ngono kuwi. Aku ora iso lho. Lho, ya aku pak kancamu iki lho. Aku iso joget ta? Ora apa. Ayo aku joget yakin. Anu polone saya itu gelir-gelir loh, guys. Apa itu mata-mata dia? Om pun jadi buang. Mata aku sampai kumpulin. Bah, aku kita omongin. Pas seminggu ini, Ce. Geruk ketel. Jam 4 angin belok TV. Cendungwe lo kabe dibukai. Ruang dibukai. Apa saat ini jam 4? Ada. Sampai nyemuk ketel. Kayak nganuk. Jauhan deh lo dibuka. Kalau kualan buka nyetel TV kayak bioskop pas rang enak enak ibu untuk terang sampai yo kan yo kayak piye yo ini lekoy aku yo jaroy gitu jaroy cint nyeleng gitu kumat jaran ane nganu apa jenenge saya mendengar apa cerita lali lo wes to nganu apa jenenge masa aku nih awan harus melu ngorok-ngorok kan yo rapi nak yo bang babu lo yo nanti mau kan linggi ho karo merem ya pak ngarai so turu bermantan etak si merem ho gak iya uteknya pak ngarai nora-nora turu lah aku turu tak gaya jam songo jam 10 aku turu ya tak pikir tuh tangilah jam 5:30 udah ya lah jam puwa peti lo ya wah jenis bioskop bisa ngenak-ngenak iwan turu tenana yang ini ki, ya pikirku lah kurang turu awan udah ya bengi udah ya karena awan kita pengen melu merem sedelut yo nek mbakku yo iso ngorok-ngorok yo. Nah, aku ki lho, misale aku tak berem. Nek merem ting tung anake teko lek yo geragapan aku tangi turu lek jumene yo lek yo ra sopan lho. Ora apa-apa. Lah iki yo mangkene nek iki nek tong ses ta. Iki bae jarak turu. Wes ngali yo ono aku pun tak gak soe, gak fokus aku cerita. Gak fokus aku. Eh, ini tak omong. Tak omongin guys. Aku ini jalan-jalan ke rombaku ya. Biasanya mbakku ini yang panasan mulai lihat-lihat kita turut talas, dulu ya sumber, dari kucing, dulu ya waktu bangunan tahu dakwah harus kita cerita dia. Nah, kok dia ini ceritanya ya? Ayo metu, nanti bahas ya puas. Oh, dia ini jam setengah apa aja panas ngedap ya. Wajak metu, paling dia paling panas paling geliang polo deh yo, muter-muter paling yo. Menurut terus ibu aku jauh lagi neng bilang pelajar udah mau waduh gitu cuci kok ini gitu ini lah mau apa nak oh nak kurang ini gitu kurang ini gitu ya Allah ngapa enggak pindah oh suku ada yang ngomongin dan ngapa kurang ada apa ragil yang buka asin awan pikir bu dia apa tiktok kan oh yang kan ngomong ya olor ndak, ora kene diolor. Lah iki gorengene tok diolor opone? Gusti Pangeran. Kon ngolor, guys. Katane iki lho ora ngisi. Lah iki tuku tongses mbok yo sing niat. Lah emang iki niate tak go ngene tok. Oh, cara benda. Lah kanggo ra iki? Yo ora kanggo. Coba. Lah kuwi yo gak. Sing ditane apa untune iki? Nek wong iki lho bertripot. Tuntong sis, bisa tinggal di ora.